baksonya Mawang. Sugeng midhangetaken iki Mas Tarik Larto monggo. Ugi Mas Anas Suyanto monggo sugeng midhangetaken. Oke katur Mbah Karti wonten ing Karanggalem. Sugeng midhangetaken. Tresno iki tak titipke ajakan ngati salawase. Tresno iki ra bisa najan sliramu ning adoh papane. Mbak Maya memuji karang lagi
pancen kelingan Terima kasih. lan guyumu masuk Margoyo monggo kakung Wardoyo wonten weru niki putrane karo aku putrane Mas Dalang Bendo kang mriki sampai iki disoting lho. Disoting. Pak Detris. Jenengan mengke nek mau mang tekem tok. Ciri-ciri wong tekani ngene iki. Tekan piye wong ditekem tok kok tekan. Urung alon-alon. Oh, nek cepet entek ya isin. Lah maksud iki lagu iki kan rampung. Lah iya. Mergo iki disoting karo Pak Tris dari alon-alon nggih Pak nggih. Lah nggih. Alon-alon ki lagune. Nek ditekem terus enteke kapan? Engko ya entek. Iya, waktunya panjang sampai subuh jadi. Masuk anake Bendol. Memujiku marang. Ora Wardoyo lho.
lamun weruh sliramu batin iki anane tan sarengmu rasa tresno sing tandem sarwa mikir ati tan bisa jenjang kaya ra bisa ngonsati saben wanci tansah aku jo ati nanging aku ati bloko wekasane teman ora tresno kadang adoh yen katulung nanging caket sakjroning atiku enggonku nandang tresno iki wis kinodrat modrat satremo lapai hae wis gak keri kowe iki kok iso keri wong kowe iki mati rasane kok. Ula sawang sapa ngendut. Jatan nopo ati kalwa. Tapi lot. danan rasaku lamun bisa cecaketan sliramu ayo mas ayo transportasinya Setia Putri Jatipuro ya bos Setia Putri yang dikendari Batunya Mawang Mas Care Pak Care, Pak Larto, Pak Sri Membo, Dimas Gono, Pak Nardi, Ami Asing, masuk sopo sing ora kedanan mripate blalak gawe awe kaku karo solanangku yen anyawang rin esem lan guyumu yo sayange anakku loro wis rambang ayo Pak Kulo Joko Kembrang Desa apa bisa keturunan mamang putra urip bebarengan ayo mas ayo danan ayo pakai setan rino wangi ngometan sakeringa ayo banganten pakai danan rini cair ayu asale magetan Mbah Cendra yo meso keri kok terima kasih Mbah ya meso keri nah iya makanya disogok duit ya Rin. iya Pak RT tak rewangi tak rewangi pati geni pamriye ngarep jolo atine Tresno sejeman aku ora bakal rapi amang sliramu pria kang ada ati ayo Pak Tris
becik patenono timbang pepisahan langkah kang sulit yo wangi samudana urung kehormatan mamprung rubung ngarep ijo pokoke piyayi blodro ki nek ra nyawer keri kandhani keri keju alah urip ana kutha gedhe
bengak-bengak untung mengko ucul neh. Wis ra eneng kok udul. Ijik siji diman-iman kuwi. Iya, nggo gantolan. Nggo gantolan. Lah iya nggo gantolan kok. Panyuwun kumring sliramu. Mas Narto. Oke. Mas Narto Endah Spot Motor. Ya. Aja seneng
suku wae pundi niki? Anu. Ning kamar mandi. Monggo Manarto, Mas Ebe, KRT. Oh. Ojo ngalamun. Tresnaku iki ora bakal layu. Ora suwe aku bali. Bisa sumanding ana ing sisihmu. Mas Ari, Peleman Mania, ugi Mas Joko Basir.
Soko soko soko. Aku iki tukang tambal ban uripe untung-untungan nasib apik duit miliaran wayah apes wetenge krasa kroncongan soko wah iki mesti rezeki teko mak jedor mak jedor mak jedor dan pecamane asik isu rezekine tambah lupo owe tambah lupo tambah lupo owe tambah lupo cukup aku sadar soko soko keri keri soko soko aku iki tukang tambal ban uripe untung-untungan nasib apik duit miliaran payah apes wetenge krasa kroncongan